menika ingkang bapakipun wonten ing Banyu Prawitasari Sejudo meratilesaken utawi nggih menika anak kula Candra sakeluarga tansah nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang murdenggiat lantaran para pepunden-pepunden ingkang kula ngesui mugi-mugi anipun gesang wonten ing alam praja sageta sembodo ingkang dipun seda sageta jungguh menapa ingkang dados gegayanipun lan ugi ingkang ngesui dumateng sanak kadang mitra titepanganipun ingkang nderek pados pangupa-boga sageta lestantun kali sing rubeda ampun wonten sambi kalanipun menika wau lan ugi kula tansah nyuwun idi saking panguwasipun Gusti ingkang rumpaka panjenenganipun Bapak Sutresno. Nah nika wontenipun wujudan wangunan Hyang Indra dewane kayu, Sang Hyang Punggung dewane pangetok, Sang Hyang Citra Gata dewane tatah menika amuwus dumateng menika Danu Wisakarma tumurun wonten ing Madyapada anglestanturaken damel wujudan ingkang kula sebat nggih menika wujudan ya lah dina menika wau namung kangge nyekapi wonten ing sumbering panguripan. Sasampunipun sumbering panguripan mengke kasengker utawi kadanganipun sageta dados tetenger menika sageta dados tirta pangobatanipun lan ugi para-para ingkang nindakaken papan wonten mriki menika sageta wilujeng kali sing rubeda niring sambikala ndayanana menapa ingkang dipun suwun ampun wonten Buddha lan sambidanipun.